itu mat alalalalalalala negatif mat alalalalalalala mat mat duk alalalala mat hei kowe gelo nya tapi ye yang kaya ora kentek amat lho mat kenek alalalalalalala tenang. Nanti gini kita kayak dia itu biasanya bangunnya tenggelam bolong tapi nggak tahu sempat mana ini ya sekiranya rapo tapi ya badai ya wes ini apa ya boleh kita cari yang nggak badai dulu. Oke bolo, akhirnya udah dapat cepet ya bolo. Tadi muter-muter badai terus ya bolo. Ini kita mau kasih esen dulu. Ayo, aku lumut yang kono bolo. Masih pakai yang hijau nih bolo. Trot. 5 trot. Bro. Spotnya ngedil. Aduh, kamu tengah aku spotnya. Terdampar soalnya. Alah. Pokoknya saenenge. Sementing BGM ono spotnya. Engko tak goleke info yen enek wong ketemu wong sing ngerti spot. Badhe terus bolong. Gara-gara nunggoni lek kriwil mau lho. Wah, hancuk tenan kok. Jan. Laknat. Kriwil naknat lek kriwil. Oke, belum ada pergerakan. Di sini ada, kiri saya ada Ahmad mancing ngetrot. Langsung sini Ahmad. Mat. Alah, munggah meneh. Cuaca sempat panas tapi langsung mendung mencekutruk meleru. Wah, aku kan jeleh mantol mulu lek enku jaran lho lek. Aku mulai dandan lho we. Nah, semenana. Emprung sungai. Amblas amat sangat. Alah ra kenek mat sak peres ngono. Ya Allah mat. Bek tenan mat. Seperes lho mat ilange. Kayak semene gelem mangan ora ya. Sidik tenan men, pakai sak suwir. Iya. Tapi ye yang kaya ora kentek amat. Lho mat kenek alalalalalalala tenan to sak suwir mat ra ngawusi glo mat perdana mat langsung alalalalalalala sak suwir wae aduh cangkem arep suwe alhamdulillah yes ya aku dhisik pemain basket mantap yes nyemplung langsung nang kene ora elok iki alalalala dhisik Michael Jordan sing ngajari sapa aku lah.
Wah, sering pedane arep ucul bola. Langsung dilalah ya mapan bolanya karamba. Mapan tenan. Mapan tenan semene. Aduh duh, duh, duh. Sayem. Alah rezeki itu tak kemana, Mat. Ambar mbok parani ngarepan kono rezekine ucul. Ngene iki lho ucul dhewe. Lah, oh sang ngene mlethek. Sithik-sithik amat, aja akeh-akeh, Mat. Soale kene sithik-sithik iwak, sithik-sithik iwak. Ayo. Aduh, alah bajindul. Anjing kok. Tak kena. Telat ae nyeblake telat, Mat. Nyeblake telat, Mat. Mat. Baleni no, Mat. Tetep baleni no, Mat. Tetep baleni no, Mat. Alah mobilnya. Padek orang golernya ya. Kowe alalala ikannya terlalu manut taat sama Pak Bu alalala mat alalala iki juga ikan mat alalala alah orang ngomong takon manut wae karo aku tetang buku oke gue naga hitam mat naga hitam toh ngetes Hidra Sakya ngameske Hidra Sakya ngono. Oh lah iya enggak nyokrai pelem. Rane pelem ning kene waduh. Duh, alah cewek cah. Semane. Cilitmu wong wis pedes ngono kok. Ngetrek kok gedal silitmu kuwi. Gedal. Kenek mat alalala ini ki ombek kok mat alalala mat alalala keroncal mat alalala yes ikannya kemu di sini gak ada ikan 2 jari mantap jiwa alalala ucul alalala ucule iki mapan nek yen kene. Kan iki manut-manut. Ucule mapan. Ucul langsung nyang karamba. Kita kasih nyimit saja. Iya. Ini protes-protesan iki asik loh. Ayo sayangnya badhe nirang enak. Ra badhene mbok nonton protese kamban jos sih mat. Tenan, Syah Dupol. Duk alalala kok alalala mat angin mat. Oh lah semene mat.
Mau mandil, monggo mat, mandil sini mat, mau mat, monggo, monggo mat, taruh kodel monggo mat, iwak mana mat, lo, alah nah, rasa gengsi mat, aman, amat syaiton, iki dicekel yangkel mentok, amat syaiton le. Aduh tuh. Ilalah iki juga kaleng temen. Masane grenenge lucu mat dadi ketawa-ketawa mat iwake, Pak. Yo ngopo? Karena pembalasan itu lebih kejam, Mat. Kau lihat, Mat. Bapak ya. Bapakan. Iya, Mat. Kenara, Mat. Tuk, apa kena? Loh, kok jaran? Janjo, gelaling tenan aku mau cah. Mak sebelah mama ya kena jalan delek. Pakaian bergaya. Ya mancing itu sebagian dari gaya loh, Mat. Sekongon. Ceper kate tak enteni ilange lho. Berarti ora sing pas karo Sulis kali. Heeh, sepate kono. Oh, sing ngono gede. Alah gila, Mat. Entuk, Mat. Alah nek ngendi, Mat. Alah Mat. Kowe iki ra tak tuding apa iso iwak nggon-nggon, Mat. Alah. Manusia. Mat. Abak mancing ngising. Alah. Karambakku anyar sing elek Irwan. Wis, tak ames ke lek Irwan. Makasih lek Irwan. Irwan doyo. Aku dikei mat tak tapuk tenan lho. Dolah jauh sinetmu bedawi. Aku jalan det jersey. Ini kena cemental ning gone emper. Matane. Bayar kanggo. Siletmu kuwi wong kowe dikono lek ini lek. Tak kei. Wis tak gaeke. Oke, gas ngono. Tengah malam aku susul ke rumah. Alah, ini karena udah badhe lho. Mulih lek. Mulih. Ayo glus mendunge kaya ngono amat wis closingan mulih. Mulih wae bolo. Wis mulih wae gitu. Wis penting ya wis. Alah. Kroyak. Alah. Iwake mene-mene. Walah. Ngene iki jare rong nyari. Kok ngendi lho rong nyari. Ya ampun lho ya. Spil kayak gini. Ya kulil. Wah, kalau bondet bakal mati tangan di tak beda gitu. Tak cedai sih. Oh, mono kita. Ini orang yang iwake kok ngendi ra tonton ki sih, tonton ki sih kene. Oh iya nganggo hidrasake kan bolo. Walah, teke. Woi. Iwak tok yen iki ya ampun. Wis. Wah, kayak Mamat yo tok akeh. Tok akeh apa bolo? Reneng tok sithik reneng. Yo, kita pulang. Kita pulang, waktunya pulang. Sampai jumpa lain waktu. Semoga kawan-kawan mancing semua terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis gluduk e kono. Entas.